Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di bengkel bos menggunakan sepeda motor. Ini pengunten. Lakernya gua sendiri bos. Di bengkel bos. Ini yuk, gue tak terus no ini yuk. Bosok ini bicara banget. Bos. Wah. Pusing gue mas ya. Oh, goblok bos. Lah bos. Jur motor aja. Bos motor smash bos. Ada nih dan goblok bos. Ya, belajar bos. Terus saya banget ini. Enggak ngiler bos. Aja gogrok bos, gogrok lho. Saking suwine ora tau diganti. Awe tuku ora tau diganti. Stempel. Gogrok. Tak putri ini barang. Apa nih dengi tak terus mana jebol bubul. Iya wis ae. Ganti loro kuwi ben gak anu. Ya, apa bos? 55 engko sak masange sing apik. Siap. Wong ganti kabeh kelarangan sing ketoke aman kok. Iki sing nyuwara iki gak gelem minggir ki rontok. Sing iki nyuwara sithik sing gak apa. Sing apa ya? Jajal ya. Polos diganti pisan. Piro lho? Berarti temune yo anu 75 to. Ganti pisan. Ya, ganti pisan, bos. Iki lho rada nyuwara iki. Lah, ya bisa ganti pisan. Ya dari sini papat to. Iya. Oh, lupa. Tapi sing 3. Gak awi. Oh, sejero iki gak, bos. Oke, bos. Ya utas ganti lurlas suwen no. Ya ora, ganti tak pisan. Bos. Ternyata ganti 3, bos. Kabeh sini 4, 1 2 3 4 bos. Oke bos, ganti bos. Ganti bos motor bos. Bengkel bos. Bengkel asoy. Tempatnya luas. Oh mas bos.
lalu. Awas, Bos. Sawah. Lagi gak apa Mas ya? Kak, ini bos-bosane tengah. Jemput nanya. Urip panen Mas. Tuh, Lore padha Mas. ini iki ya. Ya stok tuwek Mas. Wong Mangga kerja. ya berbeda panene. Oh, angin itu Paris tak ambruk rumah. Udah wis tuwa. Mere angin tuh, Mas. Iya, terus. Ayo kita terang Mas. Gumgul. Ben terang bentang panen kok. Butuh-butuh ceteh-ceteh. Ganti kan enak. Dapat ya. Motor atau tahu mbah jelas. Apa Mas? Halo. Pares Mister, Aceh. Supra itu 25 apa Supra X? Biasa Supra kawah, Oh, Supra X berarti nggih. Supra apa ini? Ada pedes. Nggih. Nggih. Ya, Mas. Dadah tuh motor lho, Mas. Motor dua. Ini bos motor dua. Ya, hampir jadi 5. Kanan jalan bos, kanan jalan Lupandan. Jarang tak ubah bos motorku bos. Ini apa? Klaker ya Mas? Nggih. Ambrol. Abrol. Ambrol. Klaker. Klakere ambrol. Aku yang di YouTube pernah lho ya. So, tapi duwe wong kena ngerja. Maksudnya wis ngasilan duit karo. Wes, Munamu? ya. Masa nek? Iya, Parai ta aku. angel aku wis pangonten tok. Terus jare wis ngasilno. Wes aku tang wulan lagi bayaran. Kalau terakhir sukses. Wes kulot. Kena Nah, tak aku kulot. parai to gawe channel aku bahan kontenku ku akeh nang duwe stasiune. Terakhir cek ya. Nggih, kuwi Pak yo kenal Pak Kulot lho. Bawa serang apa ya? Iya, ngopek. Sari. Channelnya apa? Channelnya anu nih Channel ngopek. yang ono. Dia gole Pak Didik kae ya, kok nongo kabeh. Nggih, Pak Dik. Angel mangke YouTube Mas. Mas. Angel. Lah yang tadi sampeyan iso no lho. Bisa kena hujatan ya kelenger. Aja kan ala omongane wong e koyo mlebu nek nang aku iki.
Wong anggal Malah kudune dijat kuwi bendang FYP rek. ya betul, Bos. Malah omahku duwe malah tak gawe ben dijat wong ta, Mbak. Jale nggih konten pertama anu, kalau utang kiriman utang apa yo utang yo nang bank ngono kan rada. Ya betul. Ngono-ngono iki baca ngono-ngono iki ra anu dibuli karo wong. Ya, Trai. Ono urip dhewe. Kowe ngono kuwi ta wong pengjutupan iki ngono. Terus ngono kan vlog pagi hari ini saya turun bengkel dari motor, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.